Dari kon apuk. Ini goyang.
Kartosi Katur sanjang para pamirsa ngaturaken carita Mugi para pamirsa carita palupi Pastu serat pringwang jagat karo mesinan pratondo kawisisaning busana sono sinawun langgang wirata astu masih prestantun makan video jinatur tutur katelo telo tulat murih labeting pralat dia Winor Siton Poma Pramanis Koro Karamogo Tumeain Jaman Purwo Wini Sudo Terakhir Kang Jomo Pinardi Tamen Laloto Magiat Kapasangan Budito Ngayun Pralambang Tumpo Warna panggung sanurwe oto nggih Kang Nurwo ing Budita Kang wis kaekuwati dosa purwa amur wani tembung eko marang sawijadine luwih dosa wilangan 10 Purwo arang wiwitan senajan Tonggol Praja ingkang ngaturaken sedasa satus tansah ketiga amung sajuga kang pinarya marang carita bebuka ing kandha ya mur citaning kawi dening garba Budita ora kaya wonten ing dalu punika nyandra adeping negari ing Astina. Ya negari Liman Benawi. Ya negari Gajah Oyo. Ya winastan Kraton Kuru Janggala. Maramane negari Garba Budita kang wis kondhang kawanang dumugi manca negari pawartane yen to negari Astina lak ing sangka manca negari katon panjang apunjung pasir pawer gemah repah wah jinawi tata kartotur raharja basa panjang
araning dawa kunjung werdining dhuwur kalamun wonten jingkal dos pirata dawaning negari Ngastina lan dhuwuring kraton negari Ngastina Nurane dijaba mung dawa jajane dhuwur kasane dawa kuncarane dhuwur pangaribawane padha jagate jero tancepe nyang gedhe kukuse pasir kawugen pasir arane segara wukir werdining gunung kalamun tumanten kacandra tata rakiting negari Ngastina mengkeraken samudra laya angan-angaken pesabinan kalawan pategalan anggiringaken arga ingkang sakalangkung ageng hangayun akan bandaran ingkang sakalangkung ageng loh jinawi loh tulus jinawi jinimrahkan sarwa ingkang tinumbas boten mukalam boten maiben cento wiwit jaman kuno-makuno negari Ngastina papan duga lan wastra awit boten maiben cento pidha kawula tanggenipun sapa mong tetanen yen to wancinjang sampeyan sesendingan sinambi mikul garu beneran giring kebo lan sapine ing sangga kagem pangolan siti negari Ngastina katon loh lan jinawi ugi wengi jinak kang cineblaken wonten siti negari Ngastina katon tuwuh juru awuh angrembaka paribasan andun debok sala kawuh cindhe pupus kencana dasar siti katumpangan wareh ugi para kawula anuting negari Ngastina mananggalipun ngahiwen raja kaya kados dene kuda mangsa mendo lembu ayam kambangan lan sak panembangane yen to wancinjang sama medal saking papan wira dhewe-dhewe pados panuka jiwa yen wanci siang datan lumampah saking pangonan yen wanci ratri sangga suwang-suwang wonten wangsa wonten papan wira dhewe-dhewe tanpa tinulaken para kawula ugi mriku para kawula datang wonten alok akelangan awit wonten negari Ngastina tebih saking lampahing Durjana ajrih saking winalating Nalendra negari Ngastina ya Prabu Duryudana ing sangga kaping para sudagar saking manca negari sampun layaran ing wonten wonten negari Ngastina yen Cinandra kadhe ini ning Tirta Jalantara saking Benawan dumugi ing Samudra Laya ilir numintu datan wonten kendhat-kendhatipun ing mriku senajan ratu-ratu maharatu raja-raja saking manca negari sama teluk manungkul wonten negari Ngastina tanpa ginebaking Pancakara saben kala wanci ngaturaken pisungsung pundhutanipun ratu peni-peni raja peni duli bakal duli dadi Sojawa lan widuri miwah glonggong pangarep-arep ing tata gelar ngaturaken pisungsung ing batos sama ajrih saha kaprabawan saking panguwasing dampar kencana pusaka awit ing riku dampar kiasanipun Prabu Pulasara Begawan Dipa Kiswara boten mukanya to ageng pangaribawanipun candrane negari Ngastina katon gawat kaliwan-liwat wiwit kepati-pati prasasat satu mara satu mati jalma mara keplayu satu wan kami belang kuri sak luhuring negari Ngastina jempel kapisan keplak kami doro luntak ludoro niku andadosaken sirna marga layu ing riku senajan barat kang mengemper-emper dupi ngungkuli sak luhuring negari Ngastina
biak tuntas tanpa sinso canggerane negari kesini senajan papan kang wiyar kadulu rupa papan kang rupa kadulu wiyar kagambaraken para bali wisnu kawula ing negari kesini senajan paribasan tepung tegese sajujuket sambung gandar nanging datang wonten mungkin enggak dicengkeran-cengkeran datang padon lan pinadon ing riku malah samya anggona raras ing riku senajan kathah titeng bodho kang pinapiting akasa sumanggaing pratiwi kasungsun sembang pratangga pati nanging para kawula tansah ayom-ayom malah samya anggona raras semanten rumpakane negari Ngastina Gendya sinten kang sampun tenaga lenggah dampar kencana pusaka ora kaya Sri Maharaja dosa namaning Nalendra dosa wilangan 10 mawa perdining kekasih ingkang sinuwun jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya nggari Suta ya Dastratmaja ya Raden Kurupati lenggah dampar kencana lengan kasur pramudani pinanipun Cinrendra Cinawi lenggah dampar mengkerakan para didaya budaya Sri Jayakini manggung ketanggung miwah Joko paloro-loro ingkang sampun ngasta beramping pasuwan kados banyak dalan sawetawis lan badak kencana wardawan Bogor kencana pun dipratara kajemas ingkang deng boyong minggah wonten setinggil binaturata pratandha yen ten suwun wontenaken pemrapatan lan sakalangkung ageng lenggah ngagem busana lan pating galebyar pating calorot ing mriku boten mantra yen to titah merca padha candhane kaya kadhe Sang Hyang Indra kang mangejawantah ing mriku yen sampun keparengayun pisawanipun kang paman lenggah wonten kepatihan Kloso Jenar kekasih Patih Haryo Sengkuni Haryo Sumangga Raden Trigantal Pati ing mriku senajan sampun yuswa sepuh paribasan buku ampas jambul wangen nanging tasih kapitados murangkan wonten negari Ngastina boten mokal yen ingkang paman wasis pangoleh Kartisantika saha uleng adidamel lenggah duku-duku katon ngaburan cangas tanggung Kadendra kadya teken jambut suku Jojo Cinandra kadya ponjeng-ponjenga ing Bantala ugi ing riku nampi rawuhipun Kemyangen Talkanda ya Begawan Bisma lenggah jajar kanan tua-tuanggane negari Ngastina Begawan Durna ya Begawan Drona ya Resi Kumbayana ingkang mungging pengeran Raden Kartomarma ya Satya Talang Ginantung Raden Kartomarma ngkeraken para bekal menteri penewu lurah jajar lan sak panunggalane blabar mengetan dugi pangurahan mengalir dugi monggangan mengilan dugi magangan mangidul dumugi wantingan ora ing para kawula kadya bisa boyong-boyongake pacak suci kayu areng ora ing para kawula kanca maju kanca ngansek sakset yo
Sri Tinon ing pasewakan sono kang maneka puspita Neang panjrah kang sarwa renggen mandi Narata
Laci siring tahati Wimbo kekondom Kadipeng Maruto sebarang mengandalku mas yo tari sedeng kang sinewa Maha Prabu Suyudana Pratisteng dambar kencana Asri renggang ning Kusono Kinontrang kontrang Mas Retno Yayasan Hyang Bathara Indra Siniwae tinju humaya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika Bawastu para jagat manik raja dibantu pake aman rasa cerah ampun dados kagiating kalih warmaning tepi bakan romaniro celakkan bakan romaniro supetakaken aman rasa cerah paniro terima jenenganipun aman sungguh kalau nok nggih ken nyawa jimat sesembahipun pun boko wonten mercabada nuwun tebih wonten sak jawinging pisowanan pun bapa darbi raos ingkang kumarasan menawi keparengipun ibaratan kadya ron salombo ingkang katan wonten ing madya ing alun-alun kumejet
kumitir caruk amor maras bubar separang kapipiting mondro nanging dugi kang bobo ngadiantara anak Prabu rasing pamikir pun bupa tata titi tentrem panadipun beradalken kadya sinirang tirta waisu ing dhuwur laminipun kejawi menika nggih pun bapa nyaosaken sumangkening pangabekti kunjuk wonten saknandhaping padha mawantu-wantu anak Prabu sesembah kula kula tampi kinarya dadosaken bobong kirawan pamikir kan putra putri Yudhana awit marmane paman Arya Semar sampun kepareng jujur kepraban Maledra Siniwaka mugi dadosaken daging ayuana paman kloso cenar kaciparan pawantosipun paman Arya pun pranata para kawula para prajurit para narapraja minggahipun dumateng kadang-kadang kula pun sata kula napa wonten salah satu kali kawula narapraja ingkang kumawantun nyadak mirang sifat lerong kampung Jero menawi wonten paman Arya kula aturi walaka wonten adiantara pangkih kang putra pribadi kang paring bidara dumateng salah satu kali kawula ugi narapraja kang tentang saking kawula paman nggih menawi paduka anak Prabu njahmu dumateng pun bapa perkawis anggenipun pun bapa nambet karya anane jejiban pranata para kawula para narapraja minggah pun dumateng kadang-kadang paduka pun saka Kurawa setunggal kemawon boten wonten ing lirwaken dipun sedaya sakmya sak eka kapti jujung karaharjaning praja rinten pantaran ratri tansah ngaturaken pisungso pundhutanipun ratu Peni raja Peni Guru bakal dadi soco lan widurika diwenten adiantara anak Prabu sesembah kula syukur binabi sewu yen to kadang racih nami yen to para kawula para narapraja pantes kinarya ngembat wong patang-aduning praja amejum kumbala garut paman sak paripurnanipun pasewakan samangke Budya Panastau wanipun kang putra mugi Radina dumateng sedaya para kawula negari Mustina paman kloso cenah ono nggih nggih nestu padha dawuh paduka anak Prabu pun secak manipun ada paman kepatihan kados sampun prayogi nggih ingkang dados inggahipun pun bapa wonten Datulaya Negari Mustina menika Bapa Pendhita Dirna kula ngaturaken perbagi panakrama rawuh paduka ugi ngaturaken sumangga pangabekti Bapa kawan Dirna kadang berkutuk manyar-manyar pret gantel bunyi Jawa kok tidak metu pengen jeneng lho anak Prabu niku napa paman Jero kula mau cerita mawon nek wanita medal dalu nika luyuran iku lho kula ngaturaken perbagi panakrama rawuh paduka Bapa Begawan Dirna ugi ngaturaken sumangga pangabekti kula tampi yen ingkang dados perembagi panakrama Angger Prabu Duryudana mentah dumateng pun Bapa saka limah ugi ngaturaken sembahyang pangabekti pun Bapa tapi boten langkung ya
Putya pangastawanipun pun bapa saya dikatur wontenipun Angger Prabu Duryudana. Nak nanane nggih. Pun secak pun bapa Duryudana. Sampun prayogi nggih dados negahipun pun bapa. Dimas Kartomano kepara maju kan dadi luluhmu. Aurukun angsane dipangestunipun Koko Prabu Duryudana rumentah dumateng kang raying tarang ginatung. Kejan menika kula ngaturaken sumengkring pangebekti kunjuk wonten sak ngandhaping padha mawantu-wantu. Aurukun monggo nggih. Pun kakang Koko Sutomo Dimas Kartomano. Paman Proso Jenar Bapa Kawan Dono kula dherek anak sak utawis. Kula badhe atur pasegahan dumateng rawuhipun Eyang Resi Mahatma Wara Bisma. Kula mangger estu padha dawuh paduka anak Prabu. Ya sak rawuh paduka kula ngaturaken berbagi panakrama ngaturaken sumengkring pangabekti Eyang Mahatma Wara Bisma. Jagat dewa badhe jagat mangastu para. Entuk pangestu lan pamujine Putu Prabu Duryudana ora kurang sawiji apa. Pun Eyang aduh saka Metal Kondo tekan negara Ngastina iki. Kene Putu Prabu ngaturke sembah pangabektipun Eyang Kompora liwat pangastutinipun Eyang Genti Tampanana nggih Putu Prabu Duryudana. Kula tampi ngawasta kalih kula cancang wonten pujaane Retma kasampuraken widangan kanan sabareng dimawan pangkon mugi dadosaken rah daging kayuwangan. Eyang Resi Mahatma Wara Bisma. Eneng dawuh apa nggih Putu Prabu Duryudana? Kang wayah nyuwun agung samudra pangapunten. Dina wekdal sakmenika kula boyongi rawuhipun Eyang Resi Mahatma Wara Bisma wonten Gaturaya Negari Ngastina menika. Ya ora dadi ngapa nggih Putu Prabu Duryudana pun Eyang iki yen tedhak nang negara Ngastina iki yo idep tetinju. Awit nalika semana negara Ngastina kuwi ya utah gedhepun Eyang. Dadi yen pun Eyang adoh saka Metal Kondo ketuk negara Ngastina iki ya wis tak anggap mulih ing omahe dhewe. Bapak kula ngaturaken sewu agung matur nuwun. Panjenengan wigati apa nggih Putu Prabu Duryudana nggih Putu Prabu boyongi rawuhipun Eyang ana Gaturaya negara Ngastina iki. Anjrah ingkang puspita siniring samirana sekar kahadu
kandahanyo bawe raras ranane trio enggal Wangsulana nggih Putu Prabu Duryudana ya tuh nalika catur ari kekapengker kula nampi sasmintaning Jawata mbuh bilih Jawata wedal dinten sakmenika mangke badhe nuwunaken kanugrahanipun ingkang kasebat wahyu katentreman pramila kados pundi wayah Duryudana nyuwun pitutur sembur saha wurwuripun Yang Prabu Mahatma Warakrisna ya pinuju kapengrangge yen jeneng sliramu Putu Prabu Duryudana bakal gayuh kanugrahaning Jawata kang wis diwangsike marang Putu Prabu Duryudana ateges dewa wis miji marang Putu Prabu Duryudana supaya kanugrahan mau tiba ana ing negara Ngastina lajeng syaratipun gayuh kanugrahaning Jawata menika kados pundi ya Yang Prabu Raturi pangadika wong gayuh kanugrahaning Jawata mono ana pirang-pirang perkara siji kudu teteken ati kang suci pepayung budi rahayu kuwi syarat saronane kanggo gayuh kanugrahaning Jawata ya sing diwinastani wahyu mau nggih inggih lajeng salajengipun kados pundi Putu Prabu kudu gelem sesuci diri nganake teki ana ngendi papan panggonan kang kaanggep ning kono mau wingit lajeng wonten pundi papan kanggo mesu budi iso ning sakjeroning guwa neng tengahing alas utawa neng tengahing samudra bisa ning ngisore Mandira Guntung lajeng menika wonten rencangipun boten ya yen wong gayuh kanugrahaning Jawata ora kena dikancani kejaba sing ngancani sinden nek la sinden wis pedhang kae kaya senajan wis alus metik ning wah sesegep daharan boten ya kalih hunjuan yen jeneng wong gayuh kanugrahaning Jawata Putu Prabu kuwi kudu laku prihatin Putu Prabu kudu poso nganti tumurun kanugrahan mau kados pundi Bopo Arya Sumar nek kula niku gayuh kanugrahaning Jawata awujud wahyu niku kados menapa pun bapa menika ngantos teklek ngeten iki dereng ngantos wujuding wahyu
menawi wahyu katentreman negari Ngastina menika sampun tentrem. Para kawula nggih boten kekirangan tedha sedaya sampun sarwa sarwi sekeca niku nek kula. Kawong gayuh katentreman ing Jawata niku nggih sing kula pirengake niku nggih kudu laku tapa poso tengah ngalas misal guwa utawa sak ngandhapipun wit ngagem menika. Teng mrika kathah lemut. Mbok empun Angger Prabu menika sampun mulya lenggah mawon wonten Gatuwaja. Menika menika saking pangiguh kula. Kados pundi buta durna. Kadang berkutik. Kadang berkutik mana-mana kula. Kula lho, Guys. Niku sami kalian pun yang Mandor Siloro Bisma. Kula nggih pendhita, teng yang nggih pendhita dados pamikiranipun sami. Yen kanugrahan Jawata menika nggih kedah pun upadi. Kados menapa caranipun menika menawi gadah bondo wis dados bondo ing lono. Menika menawi saking pamanggihipun pun Bapak. Kados pundi pamanggihipun. Nek kula boten sak mawon, boten sak mawon. Awit kanugrahan Jawata namung kagem katentremanipun gesang Angger Prabu sampun tentrem gesangipun. Nanging miderek pekabaran ingkang kula tampi menawi kula kayuh kanugrahan Jawata menika tentu semakin kadang-kadang kula Pandhawa badhe pikantuk kanugrahan Jawata menika. Yen kula gadah kemanggih paman supados kanugrahan Jawata menika sebat wahyu menika saged dumawah wonten negari Ngastina. Menika para Pandhawa kedah pun sirnaken langkung rumiyin. Nek kula nggih matur soalé katentremanipun menika wahyu kanugrahan Jawata marambah makaping-kaping ingkang sami pikantuk menika nggih namung para Pandhawa. Yen Angger Prabu gadah pamanggih Pandhawa kedah pun sirnaken langkung rumiyin menika nek kula nggih sarujuk. Suwun kula eyang. Apa tumon wong gayuh kanugrahaning Jawata kok nganggo bebataning liyan. Kowe panjenengan ibaratake yen dadi bondo yang si bondo sing ora tentrem. Yen tumrapo kanggo panguripan ya panguripane sing ora bakal tentrem. Awit ning kono Jawata ora bakal sih marang wong kang tumindak curika. Yen gayuh katentreman kudu dilakoni nganggo rekoso, ora kudu nganggo ancik-ancik kasingsaranane liya. Sideng jroning pasewakan wadya gum tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendratama mangungut kahonangan lermu sing kang duka cipta berbudi mandana raras Cinarita
capon kala swara Sang Prabu Duryudana dipinambi atur saking paman Patih Hayasuman ugi Kang Hyang Mahatma Siwara Bisma lan ugi tuwa-tuwanganing negari Ngastina Begawan Durna ing mriku sang nata ngragoni wardu pinangka kanyut wardu jare tiyang ganten kanut ujare tiyang kecoh yen to tiyang ganten dereng samabrit sing to tiyang kecoh dereng manjing sabta pertala ing mriku kasarugi dereng jami menapa darunanipun boten wonten gajah medal saking wantingan didi boten wonten macanken medal saking kerangkengan didi ing mriku sinten kang sampun kumawantun mancat panca mutis tinggil dina turata negari Ngastina Nalendra gagah pideksa reking para kawula kanca daya dalu dalan Mulut. Mulut.